Aku wani karo Bathara Guru kuwi ora wani karo Bathara Gurune, ning wani karo sipate. Lho kuwi ya perlu diteliti. Kadang kala ana bocah wani karo wong tuwa, dina wani karo wong tuwa. Aku ora wani karo sing bapake kae, ning wani karo tabiate karo bapake kae. Wong sing tuwa sing seneng suwiyah-wiyah kae kudu dielingke, nek ora dielingke ndak arep sapa-sapa didak cengele. Ngono kuwi, Pak. Mula aku ki ngangkat Bagong sebagai kawula cilik sing wani karo para penggede-penggede. Ini menjadi suara rakyat lewat pakeliran. Ngono lho. Nek ora wani ana sing bengok ta bengok, aku ning ditanggap. Ha iya. Ora ditanggap nek kon bengok-bengok demo ya aku iso dicekel. Nek ngene iki kan aspirasi, suara aspirasi rakyat yang lumantar Bagong. Ngono lho, Tru? Paham to kowe? Paham. Pinter nek kowe. Sing kaya kelinci kuwi lho, gedhong ra kuwi. Lah terus kae Bathara Guru piye? Ora usah do melu-melu. Tandangane. Tandangane, Pak. Mati urip, bejo cilaka, sugih miskin, tak pasahi karo sing gawe urip. Wis tak tandangane. Bagong nek kowe mati piye? Pendem rasa kuwatir. Pendemen rasa apa? Ora apa-apa wis aku tok slameti tekan nyewu aku seneng kok, Pak. Ora usah perlu kelangan aku. Aku wani mati musuh dewa iki mergo aku mbelani karo kowe. Iya, ya. Wis sak. Ya mau titip anak-anakku dopeni. Mati kok titip. Apa men titip rokok tok? Ya ora mungkin to ya. Aku titip anak-anakku, tak belani, Pak, aja kuwatir. Aku ya belani desaku, Pak. Desa iki bumi wutah getihku. Desa iki aku urip nang kene, mangan tanduran nang kene, aku ngombe seger banyu desaku kene. Nek iki ora tak belani, sar belani sapa? Ini bumi tumpah darahku. Ngono? Tak tohi pati. Sapa sing arep ngejeki desaku, sapa sing arep ngrusak adat budaya desaku, sapa sing arep ngrusak katentremaning desaku, ajange ning dadane Bagong. Al-Fatihah tujuh Tiseno Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Ngantil raimu apa piye? Ra kowe ngapain digluk-digluk ngantuk apa? Ora. Arang ya lelingguh ora bener kok. Nggih, Pak, nggih. Disuwunke, Pak, supaya dusun kula tambah rejo, dusun kula tambah apik, dusun kula tambah becik. Nek Bapak kersa nyuwunke kalih Bathara Guru, kula ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ananging nek Bapak mboten kersa, lho, Gong, arep ngopo kowe? Kula aturi jaga ajang sing jembar. Tata basa ora pernah kok. Jagang sing jero, beteng sing kandel. Ngono iki nek nantang karo negara, nek nantang karo wong ya ora nganggo jagang sing jero beteng sing kandel. Ora sudi aku karo kowe, Pak, sebagai bapakku. Aku mau mergo sampean ora nulungi karo anak. Nek sampean gelem nulungi anak, nembungke apa mau to? Modar ora. Syarat ora adong kok. Pelem 40-an pertangga jiwa, 40. Pertangga jiwa lanut jambu Dipaku Semong, Dipa Nirmala. Kula ora trima. Adene dadi anake Semar, menggayo panganan luar negeri, kayangan. Kayangane kok ora kelakon. Aku nesu tenan, Pak. Wis saiki kali Bapak mikir. Luwung diwaneni anak apa njalukke pelem pertangga jiwa jambu Dipa Nirmala. Gong, sabar, Gong. Ora sak penake dhewe kaya ngono. Bapak ki wis sepuh. Ora terus kowe terus matur karo bapak, nek bapak ra iso gayoke pertangga jiwa malah tok jak gelut. Kowe iki wong tuwa apa bocah? Ora usah cerewet, Reng. Kowe nang kene iki angka ikut. Kowe timunmu kok jaga imbuh. Ana kowe ya ora apa-apa, ora ana kowe ra masalah. Lho, aku ning rene iki rak tok undang to. Aku ngerti. Sing wigati tak jak rembukan ki Bapak Semar. Kowe iki ping takon menyetujui wae. Sirku arep kakon dadi seksi, ning mripatmu kira kudune kowe iki manteng ngematke kene kok malah ngematke pojokan terus. Mbok mau ngerti ora sah rene truk malah keloro-loro atiku. Oh, alah arep nemoni lelakon apa ta iki?
Petra ya takon dadi seksi, men bapak men ngendika. Men. Oh, wis kurang ajar kuwi. Karo bapakne kok marmir-marmir. Ayo gak omong. Kosek to, nganggo petungan. Aja ngawu gawar ngawur. Mergo iki ngembet marang kahanan kayangan. Bagong. Jroning kendel. Parandene nalika semanten Lurah Semar Badranaya. Amangsah semedi maladining. Nalika semanten tanara ingkang pinindeng kejawi amung rawuhipun Sang Hyang Bathara Guru. Sigra matek aji pameling senggi Sang Hyang Ismaya ya Sang Nayantaka. Sumorot saking dirgantara praptaning Sang Hyang Pikulun Manikmaya ya Sang Hyang Bathara Guru karo kaget kang samya mulat. Blegegek kugek sadulita mel. Bathara Guru padha arja sak praptamu Manikmaya. Tansah pinanganing kawidadan niring sambikala. Kakang Semar, kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan Kakang. Pukulun kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pukulun. Iya nala garing tak tampa. Pangestuku tampanana ora liwat pangestu ulun tampanana nala garing kula pundhingga jimat paripih dayanana ing kasantosan. Bekti kula katur Pukulun. Iya Petruk ndak tampa. Pangestuku tampanana Panakawan niki sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripih. Kemareng kula ngaturaken sembah sungkem kula konjuk Pukulun. Iya Bagong. Ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana. Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Kakang Semar ginakaken daya aji pameling angrawuhaken dhateng ngrayipun Manikmaya kepareng kula cumadung dawuh. Kakang Nayantaka wonten menapa Kakang? Blegegek kugek sadulita. Yen ana luput kok aku njaluk ngapura ya Manikmaya. Inggih mboten dados menapa Kakang Semar. Ing ngangka loro nggonku ngrawuhake kelawan kowe prapta ning papan dununge anakku Bagong. Iki mung merga ditangisi karo anakku Bagong. Ingkang darbe panjaluk kalawan kowe. Bagong gadah panyuwun kalian kula. Iya. Panyuwun menapa Kakang? Bagong niat bangun desa. Ning merga ana syarat sranane sing kudu ana lan magepokan kelawan kowe, tumuli kowe ndak rawuhake ning Karang Kadempel. Menapa sababipun dene Bagong nyuwun dhateng jengandika Kakang Semar supados mboyongi dhateng suwanipun ingkang rayipun Manikmaya. Ana dewa ingkang wis menehi sasmita kelawan Bagong yen to papan utawa papan pernahe cumondoke anakku Bagong iki bakal dibangun. Nanging iso rancak wewangunan yen to kudu ditumbali nganggo wujuding dedaharaning kayangan kang aran Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala. Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Iya, mula guru gandeng aku ki ya duwe kayangan. Ora ketang mung sak propirane Semar kuwi ya wong kayangan. Ya mung mergo aku ki urip ana ing jagat. Mula tak jaluk liraning atimu kowe menehi ana Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala ora ketang mung siji dienggo syarat srana ya kuwi anakku Bagong nggone mbangun desane iki ya Bathara Guru. Panakawan Bagong dalem apa pancen mengkono ing dadi panjaluk kita? Nggih. Pancen mekaten Pukulun. Lajeng menawi kepareng kula cumadung dawuh kados pundi Pukulun kawontenanipun dipun paringaken menapa mboten? Bagong, wonten dawuh yen mesti ulun bakal maringake kelawan jeneng kita. Nanging ana syarat sranane Bagong. Syarat sranane napa? Syarat sranane ya kuwi ulun jaluk sarta ulun kepengin wong sak jagat iki wis padha nyembah kelawan panjenengan ulun. Ya mung ana siji titahing Bathara ingkang ora kersa sarta ora gelem nyembah lan tata krama kelawan panjenengan ulun.
Tanana liya kejaba mung wong atuwa kita, ya kuwi Kakang Semar. Mula wektu dina iki ulun njaluk Kakang Semar ugi midhanget. Yen to sira kepengin tumuruning Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala, ulun njaluk kelawan jeneng kita Bagong matur kelawan bapak kita. Wiwit dina iki Semar kudu nyembah kelawan panjenengan ulun. Lan uga Semar kudu nglakoni tata krama kelawan panjenengan ulun Panakawan Bagong. Yen Semar ora gelem nyembah, yen Semar ora gelem tata krama kelawan panjenengan ulun ora bakal maringake Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala Panakawan Bagong. Bapak kudu tata krama karo sampeyan. Iya, pancen mengkono Bagong. Mula matur kelawan bapak kita. Lamun Semar gelem nyembah lan tata krama kelawan panjenengan ulun bakal paring Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala kelawan jeneng kita Panakawan Bagong. Piye, Pak? Wis, nek pancen kuwi syarate aku tak nyembah. Aku tak tata krama karo Bathara Guru. Aja, Pak, wis. Tinimbangane aku ngasorke derajate bapak. Tinimbangane bapak ki harga dirine tak ijolke karo 2 buah Jambudipa Nirmala. Wis rasa, Pak, rasa bangun desa ora apa-apa. Bangane aku ngedol karo derajate bapak. Bangane aku ngedol karo harga dirine bapak. Ming supaya nyembah karo Bathara Guru, ajare bapak ki kakangane Bathara Guru. Nek bapak ora nyembah, bapak ora tata krama ki wis sak trepe. Malah justru Bathara Guru sing kudu tata krama karo sampeyan, wong umure tuwa sampeyan. Ning nek wong tuwa kon deku-deku ceciklu ning ngarepe sing enom, aku ora ikhlas, Pak. Aku ora ikhlas. Bapak aja nyembah, aja tata krama karo Bathara Guru, bapak ki luwih tuwa. Nek ana tantrimane Bathara Guru, aku sing tanggung jawab. Bagong, kowe mau ora njaluk aku supaya nyuwunke Pelempertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala. Heeh. Lah iki wis tak jalukke, wis kelakon, wis ana syarat-syaratane. Ning aku ora ikhlas. Aku ora ikhlas. Ngene wae pukulun, nek upama dijoli bathange gareng entuk ora? Ya truk mulai ya truk. Lah ngopo ya? Wah, aku jan keloro-loro terus kakang nek kok digatekke bathang arep ijol bapak iki anggepe kok menungso ra tenar nemoni lelakon apa ya kowe? Lelakon sing apik. Kon ngapake cah iki? Ijabno, Reng. Wis. Ijab-ijab dengkulmu ra. Mboten pareng. Nek pukulun tesih kepareng badhe nyuwun srana menika taunana windanana kula mboten ajeng ngiklasake. Ewa semanten paduka pukulun mboten kepareng maringaken Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Sampeyan mboten ngerti to, kula niku bekas maling. Dadi kula nek nyolong Pelempertangga Jiwa kon nyolong Jambudipa Nirmala. Nek ra tak yok sakwite rontok kabeh aja dundang Bagong. Lho, yen ngono kita malah bakal wani gawe rusak kayangan. Ora perkara gawe rusane, sampeyan duwe syarat kaya ngono kuwi syarat sing tidak masuk akal. Saniki sampeyan ngendika mawon, Bagong, kowe tak paringi Pelempertangga Jiwa Jambudipa Nirmala. Ning aku njaluk ijol apa? Ning aja harga dirine bapak. Arep kula niku diitung Bagong niku sing paling wani karo bapak. Ning kula niku sing jaga karo martabake wong tuwa. Raine wong tuwa diobok-obok ora. Sak penake dhewe. Kon ngaten mawon. Saniki sampean mboten sakokean lenggah teng mriki. Sampean mangkondur teng kayangan. Mangkondur. Pelempertangga Jiwa kon jaga dewa sing saoke-oke. Nek nganti kula ora iso nyorong, Bagong malah semune kita wani karo panjenengan ulun. Mboten perkara wani. Nek sapa wae niku sing arep ngendhak derajate bapak, kula sing ora trima. Ora aja kok menungso. Dewa arep nyanyah-nyunyah karo Bapak Semar, kula ora trima. Yakin iki kula ora trima. Sumpah ora wedi karo Bathara Guru. Apa? Ora tau ngluluske siswa kok dadi Bathara Guru. Kudune bengi iki kabeh guru do sibuk ngrampungke rapot. Kok malah sampean klithian nang kene. Sesa muridé do tampa rapot arep do nampa apa? Kok ngono kok guru? Gong iki dewaning para dewa. Ora wedi aku ki gendone para gendro. Nameng ditandhike karo dewaning para dewa ora muntir. Ora wedi aku. Yen ngono kita wani karo kadewatan. Apamu sing tak wedeni? Bagong,
sapa ingkang wani karo para dewa papane bakal tak besmi. Oke, ora masalah. Gong, dibesmi iki diapane? Embo. Petok. Dibesmi iki diobong. Lho, lah diwas muni oke aku. Wah, ya ora ngerti kata-kata kaya ngene iki. Lah kok dadi sampean arep ngobong karang anu ngendi papan padunungan kula pring apus. Monggo ora apa-apa, mangobong nek pun kula sapu. Nek wis temu empuk uwe mangobong. Nek sampean arep ngobong padukuhan pring apus padha karo sampean arep gawe kapitunaning rakyatku. Awi dukuh. Dukuhing para dukuh iki aku. Nek meng ngumuk dewaning para dewa iku ngopo? Iki dukuhing para dukuh. Rumangsane ketuane dukuh sak Karang Kadempel. Iya, Pak? Mangsane arep ngobong karo rakyatku, wong sing tanpa dosa, saniki tak walik. Dewa macem apa kowe kuwi? Kok arep gawe sengsaraning para kawula? Jare dewa, jare iki menungsa iki tumitah nyembah para dewa. Berarti sampean iki sembahaning para titah. Ha kok sampean mentol ajeng gawe kapitunaning para titah? Hah? Weh, lah njaluk dunek-unekke wong iki. Wis malak. Wong urip kok malak. Malak apa? Wong sisi kok tangane papat. Ayo, kowe mesti dobel-dobel kowe ta ya. Iso ngayahi wong loro mesti. Kurang ajar arepan kowe ya. Dewa sing kurang ajar kaya ngono. Kudune siji-siji. Ngono kok loro-loro ora, kancane ra domane. Mula seger temu. Tak siji kok papat. Aku ngerti maksudnya kayak ayo aku ya ngerti. Nek Bathara Guru mesti ora ngerti. Bathara Guru ki piye alusan kok. Pon kecobong. Ayo, sadurunge sampean ngobong pring apus. Sabar, Gong, sabar. Mangkel aku iki sonku ora kaya biasane kok. Wis. Rumah saku suaraku kaya ming nang kontraca iki lho, Tru. Aku iki ming pertemuan karo bapak kok nggawa sound system. Ayo sirku iki men gleleng e. Tak sewake to sistem barang e. Bulkit mau ora penak-penak. Wis. Nah sampean arep ngobong Karang Kadempel kula sing ora trima. Rawe-rawe rantas malang-malang tak putung. Kawula ajeng kula ayomi. Ajeng kula ayomi nganti tetes sing getih ingkang pungkasan. Metu njaba bakal tak coba kaya ngopo kekuataning Bagong. Piye? Metu njaba. Kowe Bathara Guru sinambi sosialisasi kabeh. Kok sosialisasi kabeh piye? Metu njaba supaya ora. Oh, celeng tenan kok Cak. Dewa kok dak jok omongan kaya ngono. Ora metu njaba, nek kula tau tuku pil-pil tak doko sanggon-gon, pil totoli pitike ora ngendhok. Lah. Ora ana sangkut paute kok sapenake dhewe. Ku iki dagelan, kudune le metu kok gara-gara. Oh iya ya. Saiki ora gayeng ya, ora gayeng kok ya. Nek wis aku takon karo kowe, Gong, anakmu pira? Kowe mampu mangsuli 16, kok ora kabeh. Aku tuku pil ngono kuwi kok penonton duer. Aku Bathara Guru kok ditawani pil. Aku iso kebablasan nek ngomong. Pon, kula tunggu pripun karep sampean metu njaba. Mang medal sih, mengke kula nuntut karo sampean. Kendel ya kendel ning nganggo duga-duga, wani ya wani ning nganggo etung. Aku ki ngerti nek kowe ki wong pancen wong dugal kewarisan. Nek muni bener kowe ki ora sapa-sapa ora wedi. Ya ngono kuwi pancen apik. Ning sing tok adepi sapa? Iki mau Bathara Guru. Wis ngerti. Rasa tok cethake. Apa aku ora entuk wani-wani Bathara Guru?
kae sesembahaning para titah. Sesembahaning para titah kok arep ngobong dusunku. Apa kuwi patut diajeni? Kowe kalah karo Bathara Guru, durung karuan. Manut dalange. Kandhani ngeyel, ora ngeyel mah. Lho iki ning kene iki filosofine wayang iki ning kene iki. Kudu do gatekke. Mula aku muni to. Urung karuan aku kalah karo Bathara Guru. Manut dalange padha menungso semene akeh iki eneng dalange, Pak. Gusti sing gawe jagat. Mula apa tumindak iki aja tok pasrahke karo sak pepadaning urip. Kowe takon aku tumindak ngene iki bener apa salah ya? Terus kono kancamu muni salah, kowe dosa kecemplung neraka. Apa dhae iki ponakane sing gawe urip apa piye? Pasrah bener iki pasrah karo sing gawe urip. Bener luput ki sing gawe jagat sing nemtokke. Ngono lho. Paham ora wae? Wah, tuwa ming putih rambute tok. Cukur sisan. Budhe mben bapak tok terke cukur to, Pak. Terke wong. Takon muhake. Ora dadi rambute brodol. Cah edan rampung cukur aku ngilo kok gila dhewe. Cah kok kewanen tenan. Ngono. Dadi kowe kudu gagas arep ame ngadegan sak sembrono ngene iki ning nek dipikir akeh. Piwulang-piwulang sing luhur, piwulang sing becik, piwulang sing apik. Contone Bathara Guru ki mau dewaning para dewa. Ning kae dudu sing gawe urip. Kae mung utusane sing gawe urip. Mula kedunungan salah, kedunungan luput. Lho bener Bagong Rengpah. Ngono ya pancen. Heeh. Kaya to aku ki arep bangun desa. Ming sabagong mbangun desa. Mula ana tetembungan Giri Lusi jalma tan kena kinira. Oke-oke wong saiki do ngembe karo sak pepadane. Wis, coba wis. Ana tanggane arep duwe rasan-rasan tuku lemah. Nek sing wong ora seneng terus ngrasani, wah arep tuku lemah yo ngombar cengele wae. Mangane sedina ora ganep ping 3 kok. Nah, wong sugih karo orane wong ki aja diukur karo kahanane. Kadangkala wong sing nang Karang Pradesan ki malah sugihe ngungkuli karo sing nang kutha. Sugih lemah, sugih Tegal pirang-pirang hektar. Ning ora tau umuk. Tegalku semene, sawahku semene hektar. Beda karo wong kutha njajar mobil nang arepe dhewe. Pirang-pirang digarasekke dhewe. Wancine pajek ora iso. Ha ya wis piye. Ngono kuwi dijukok. Wah, kowe ndelok wayang mung ndelok gayeng tok. Amangar gayeng tok nanggap campur sari sadagelane. Ora gayeng ora jama-jama. Di sini ini yang perlu diperhatikan, Mir. Waduh. Mir. Wis ben ora apa-apa. Ngono lho. Aku ki kadang-kala ya dadi wong sing duga, gleleng nek omong traca. Saru traca, sakepene dhewe. Ning kadang-kala nek iso methek sari patine omongane Bagong ki ada juga yang perlu di apa ya namanya? Saudara-saudara diikuti. Oh, ngono ya, Kang. Aku wani karo Bathara Guru kuwi ora wani karo Bathara Gurune, ning wani karo sipate. Lho kuwi ya perlu diteliti. Kadang-kala ana bocah wani karo wong tuwa, dina wani karo wong tuwa. Aku ora wani karo sing bapake kae, ning wani karo tabiate karo bapake kae. Wong sing tuwa sing seneng suwiyah-wiyah kae kudu dielingke, nek ora dielingke ndak arep sapa-sapa arep didak cengele. Ngono kuwi, Pak. Mula aku ki ngangkat Bagong sebagai kawula cilik sing wani karo para penggede-penggede. Ini menjadi suara rakyat lewat pakeliran. Ngono lho. Nek ora wani ana sing bengok ta bengok, aku ning ditanggap. Ha iya. Ora ditanggap nek kon bengok-bengok demo ya aku iso dicekel. Nek ngene iki kan aspirasi, suara aspirasi rakyat yang lumantar Bagong. Ngono lho, Tru? Paham ta kowe? Paham. Pinter nek kowe. Sing kaya kelinci kuwi lho, gedhong ra kuwi. Lah terus kae Bathara Guru piye? Ora usah do melu-melu. Tandangane. Tandangane, Pak. Mati urip, bejo cilaka, sugih miskin, tak pasahi karo sing gawe urip. Wis tak tandangane. Bagong nek kowe mati piye? Pendem rasa kuwatir. Pendemen rasa apa? Ora apa-apa wis aku tok slameti tekan nyewu aku seneng kok, Pak. Ora usah perlu kelangan aku. Aku wani mati musuh dewa ki mergo aku mbelani karo kowe. Iya, ya. Wis asa. Ya mau titip anak-anakku dopeni.
Mati kok titip. Apa main titip rokok tok? Ya ora mungkin to ya. Aku titip anak-anakku, tak belani Pak, aja kuwatir. Aku ya belani desaku, Pak. Desa iki bumi wutah getihku. Desa iki aku urip nang kene, mangan tanduran nang kene, aku ngombe seger banyu desaku kene. Nek iki ora tak belani, sar belani sapa? Ini bumi tumpah darahku. Ngono? Tak tohi pati, sapa sing arep ngejeki desaku, sapa sing arep ngrusak adat budaya desaku, sapa sing arep ngrusak katentremaning desaku, ajange ning dadane Bagong. Wah, heroik. Heroik. Heroik apa? Heroik iki pahlawan banget lho. Anggemu aku taman makam pahlawan. Udu kuwi. Maksude kowe iki omonganmu iki kaya meledak-ledak. Atonya. Kane meledak sumbune ngendi? Ah sumbune kuwi nang isor kuwi ora. Kok dadi sumet. Sumet ya bongok-bongok tenan. Ha iya. Wis ngono wae ya, Pak. Ayo, aku tak metu Jawa tak methoke Bathara Guru. Lah aku kowe tak setelke video limbukan ya, Pak. Oh iya. Ayo kowe kemengkari nonton kaya ana CD VCD AB. Oh. Tulisane WL klasik. Limbukan bintang tamu Elisa, Tatin dan sinden-sinden warga laras. Karo ngisor dhewe Sehono. Iya iya. Tak setelke tak tinggal perang. Ora sampe melu ya. Ya. Engko nek manteni nggon abing-abinge dipejet. Engko abang-abang. Kuwi nek dipejet biasane sok yong ngono. Terus metu macet. Nah. Nek anune metu apa nih? Kepingane metu. Petro sing wis tau nyetel VCD ya, Tru. Wis. Duwe ta, Tru, kowe duwe nang omah. Syukur. Kok pasrahke Petro nek mateni ya. Ya. Nek gareng cethok ra iso ngomahe elek banget. Ya, Tru, mulih ya, Tru. Ngar mulih terus. Aku kok keloro-loro tenan ming VCD kok ora kuat tuku kok dadi diece karo Bagong aku. Ya, Tru ya. Engko nek wis dipateni anu di apa jenenge cop-copane dijabut ndak listrike ndak boros. Ya. Mergo aku listrike nganggo pulsa. Oh iya. Kae wis nyuwara nit ngono, Tru. Oh iya. Nah nyetel tuku ana pulsa ya, Tru. Wah. Ayo padha karo ngebot-boti aku. Ame nyetel anu kok nukoke pulsa. Ya. Heeh. Engko dicopot ndak boborosi listrik. Ya. Aku akon kowe mergo kowe ngerti carane nyopot listrik. Nek gareng ora bakal iso wong omahe nganggo sentir ya. Teng. Oh iki ora sopan ngono DC adine ngene kok nesu. Ora. Bangeten kowe. Kere ya tak sandange dhewe. Nganti ora ndek listrik domongke nang kalayak rame. Ora ya larang kok ya. Lu wong tanggo nganu apa jenenge iki ngragati anakku maneh nggo bayar listrik. Reng. Ning anake nek sinau rak ya bingung nek ora ndek listrik. Ngau senter. Senter sing tanggo golek kodhok. Kan iso terus talekke nggon bathuk karo maca. Aneh-aneh. Wis kono, Pak, ono masuk ono. Nek arep nganggo salon sing men karo plus digathokke men karo plus ya, Pak. Terus ngerti ta, Terus? Ngerti. Aku ora ngerti. Aku ora ngerti salon. Sabar. Ngono ya. Aku soalnya nek dagungan ruwong ra duwe terus wong goblok ki mangkel aku, Pak. Wis ngono ge mangkat, Pak. Iya aku tak ndelok nganggo tembang-tembang to komplit. Datan kawusu manjimunten gupit sanggar sangarup. Nenogan toko capurnalika semanten sang Hyang Pikulun Bathara Guru ngawi sanggening Purwadya Bala Duran Durapating bleber pating Prapatrita Bisakane Dalan.
Di. Teka Adi Pramesti Bathara Guru ngawis sanggaring para wadyabala. Para putra kadewatan. Malam menika mapan wonten ing Janaloka. Menika wonten wigatos menaka parenga ingkang ngraka ing sithik paudal-udal kababaran ingkang sejati. Nadyan kula cemadhong dawuh, para mawu kula ingkang putra pun Bathara Indra cemadhong dawuh. Para mawu kula pun Bathara Brahma cemadhong dawuh. Para mawu kula pun penyarian cemadhong dawuh. Para mawu kula nadyan kula ugi cemadhong dawuh kados pundi pawartosipun Rama Pukulun. Kakang Narada, menawi dinten sakmangke anggen kula ngirit sangganing para wadyabala sayekti namung nuhune timbalanipun Kakang Semar. Kakang Badranaya wigatosipun nggadahi moga kepengin nyuwun pelemretangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Nyuwunaken atmajanipun inggih menika pun Panakawan Bagong. Anggenipun badhe ambangun desa nanging kanthi syarat srana desa kedah didun tumbali mawi pelemretangga jiwa Jambu Dipa Nirmala Kakang. Inggih lajeng nuwun sewu Di. Mesti kemawon menika mboten bab ingkang awrat. Jernyatanipun Kakang Semar menika ugi kami tuwaning kayewangan duk rumiyin. Malam menika kapernah kadang werda Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Menawi Kakang Semar menika namung kepengin nyuwun pelemretangga jiwa Jambu Dipa Nirmala menika nuwun sewu menika mboten bab ingkang awrat. Inggih Kakang Narada. Namung menika dados pancatan gegayuhan kula. Gegayuhan dika Adi Guru kados pundi? Salumahing jagat kurping langit menika namung setunggal. Tiyang ingkang boten purun tata krami kaliyan kula. Boten purun nyembah kaliyan Bathara Guru. Miwah boten purun ngginakaken Subasita kaliyan pun Bathara Guru. Sinten? Inggih menika pun Kakang Semar. Tumuli Bagong anggenipun nyuwun pelemretangga jiwa Jambu Dipa Nirmala menika kula ginakaken pangrika daya kula badhe maringaken pelemretangga jiwa Jambu Dipa Nirmala. Nanging menawi Kakang Semar kersa nyembah kelawan ingkang rayi lan tata krami kan pun Bathara Guru Kakang Narada ing kagiat risang kapirang urinangku kinempit kempit dosang reknaning bawana adalah berkencong warudoyong pak pong buk bolong kali cudi sapa sing gawe kula nuwun mapunten. Menawi ngaten kersanipun Adi Pramesti Bathara Guru menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Jalaran Paduka Adi Pramesti Bathara Guru badhe ngendhak dhateng wingking neraka piyambak inggih menika pun Sang Hyang Ismaya. Mila Di, sampun ngantos sak mangke para Jawata menika kewirangan. Awit Adi Guru nuruti dhateng gegayuhanipun Adi Pramesti Bathara Guru. Inggih menika kepengin dipun sembah deningipun Kakang Ismaya, namung nyatanipun Adi Guru kedah emut. Bilih Kakang Semar menika kadang werda paduka menawi Kakang Semar menika mboten ginakaken tata krami lan mboten nyembah kaliyan Paduka Adi Pramesti. Menika mboten nama aneh lan sampun sak trepipun. Lah kok malah Paduka menika sajaipun kumewat kula nyuwun pangapunten lho. Dumeh dadi dewaning para dewa kok kabeh para titah kudu nyembah kaliyan panjenengan. Nah, nuwun sewu. Menika mangke mboten saya kedadosanipun lho Di. Menawi Adi Pramesti Bathara Guru saged kula emutaken samangke sampun ngantos ngobak-obak katentremaning pun jagat raya. Jagat menika mapanipun titah kula lan panjenengan menika dewa sampun ngantos nyampuri urusaning para titah. Kakang Narada. Malah nggih kula nglempahaken sanggaring para putra kadewatan menika sayekti namung badhe kula dawuhi supados dinten sak mangke ambesmi papan pernahipun Bagong. Lah, dipun besmi dos pundi? Supados sak mangke kayiwangan dipun besmi. Krana menapa Kakang Bagong sampun wantun nantang kaliyan kula. Adalah apa ta? Nembe kemawon kula munjuk atur samenika panjenengan sampun ngendikaken nek Bagong wani nantang karo Bathara Guru. Menika mboten perkara Bagong menika nantang kaliyan panjenengan mboten. Nek merga sampeyan wis wani ngendikake nek Kakang Semar kudu nyembah, kudu tata krama. Lah Bagong menika dadi anake Kakang Semar menika ngreksa dhateng derajat pangkatipun tiyang sepuh. Ngreksa dhateng martabatipun tiyang sepuh menika sampun boten nama mokal. Menika sampun ngantos sak mangke para dewa menika kewirangan dhateng tingkah lampahipun Bagong. Monggo kula dheaken kondur kemawon methik pelemretangga jiwa Jambu Dipa Nirmala.
Bagong dipun paringi supados rancak wewangunanipun inggih menika pun pringapus papan pernahipun Bagong. Kakang Trada, menawi Kakang boten sarujuk, menawi Kakang boten mathuk, boten menapa-menapa. Nanging Indra Brahma Yama Dipati penyarikan sedaya para dewata kedah tilar wonten ing jagat. Rumaos sampun dipun kilani dening pun Bagong dene kula ing atasipun kula menika dewaning para dewa dipun wantuni dening titah swantah. Nah ngaten Adi Guru tetep badhe ngleksanakaken lho badhe majeng anggen paduka nedya ambesmi papan pernahipun Bagong kula ingkang badhe damel srana lan dawuhan anak-anak kula para dewata supados besmi papan dunungipun Bagong. Menawi ngaten nggih kula semanggaaken. Ning tunggak waru godhong dadap mrada lameru-melu ora melu garap. Dipun sengecaken menawi wonten wirangipun sampun ngantos ngembet ing neraka isi bang dal-dal. Kula trimah wangsul wonten kayangan kemawon nggih. Indra wonten timbalan, Brahma wonten timbalan Mulun, Yama Dipati wonten timbalan. Penyarian iya wonten maring adawuh Rama Pukulun ora usah walang ati. Mara gage gunakna daya pangaribawa papan pernahe Bagong diobong yen perlu di bumi angus. Yen Bagong ora nrimakake bandanen tangane kerincungan sikile. Gawanen menang kayangan bakal ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka. Kula nisnaken dawuh niki pangkatipun ing putra pincang menapa ora kitang sambung obor cara lintang mangkato dina iki Bathara Indra. Samar pamoring sukma sinukmaya. Kae ketoke dewa-dewa wis tekan kene, Tru. Iya. Apa sumbut karo janjiku? Heeh. Bapak wis to setelke? Wis. Kono dilek kono engko nek entek diwalik. Lho. VCD kok diwalik. Sing diwalik TV-ne. Ming sing do nyanyi do gogrok kabeh. Heeh. Pedhoke ya, Tru. Ya wis kono ngati-ati, Gong. Aku wae ora ikhlas nek nganti papan dunungku arep digawe geger karo para dewa. Wis tata-tata nek kira-kira aku kalah kowe ngewangi, Tru. Wis ora bakal tak tegake le, kowe cah adiku cah bagus dhewe kok.
Tinututi lampun katututan. Wong kok sikile sakilan ora kambah lemah. Tukang sulap kowe. Wis. Aja ngawu gawar ngawur. Kita takon lawan panjenengan ulun Bathara Indra Bagong. Weh, la iki pancen Bathara Guru ki ora mung lelamisan le ngancam karo kahanan dusunku. Ning pancen lahir batin ketok iki dewa Bathara Indra dasar pranyata. Bagong, nun. Semar kudu nyembah kelawan wong atuaku. Siwa Ismaya kudu nganggo tata krama kelawan wong tuaku. Yen kowe isih kepengin entuk Pelemretangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala. Nah yen ora kepengin entuk Pelemretangga Jiwa lan Jambudipun Nirmala, aja takon dosa papan dunungkumu iki bakal tak besmi, tak bumi angus. Pono kawan Bagong. Kagat risang kapirang ngurin angkul kinempit kempit dosang reknaning bawana. Wis dadi niating atiku Ndra. Lho. Ora basa karo aku. Abok arep gelut kok basa. Nek wagu panjenengan wantun kali kula. Ketiban asta kula. Ah, ora wangun gelut ki ya sapa anane. Nek kowe niat arep gawe geger dusunku kowe arep bumi angus, aku sing bakal dadi pepalange. Aku sing bakal ngayomi kawulaku. Yen ngono pancen wani karo dewa sing tak wedeni apamu ora minggat dibantanganku lakon tinjung akhirat nyawamu cemplungke kawah candra dimuka. Ayo maju sejangkah, kowe maju sejangkah, aku maju sejangkah, terus istirahat di tempat. Wah, aku omongan karo wong edan ki malah suwe-suwe iso melu edan. Iki perang, ayo maju leno pangendamu nek ora ilang sertifikatmu aja dinyambak. Lho, dewa ki ra di sertifikat. Oh ya wis asa perang wae. Lho kok ora perang wis dadi kejenenge kok ora perang. Maju lah ayo. Iki merganing patimu. Kene merganing patimu juga. Para dewa. Iki ngapa sing teko kira ki? Nendi reng? Arep mulai aku terus.
Bola-bali kok arep mulih wae. Aku muni arep mulih kok ora mulih-mulih. Wis kek mulih prung ngono nek kira-kira Bagong ora seneng apa? Aneh to. Aneh piye? Ben ajae piye? Dewa ngantem aku. Heeh. Aku gledak. Lara gledak padahal. Terus candas aku diantem meneh. Ah santu aku ancang-ancang. Sing anyang-anyangan. Ancang-ancang. Antel ora. Ancang-ancang dewa teko set langsung tak antem. Kailoaning jagat gawaning para dewa, Tru. Tanem ki ra kena to. Dewane. Heeh. Kaya nganggo aji lembu sekilan. Oh. Nek biyen lho, Kong. Biyen aku tau dikandhani karo bapak. Nek dewa ki walate gedhe. Terus nek ngantem dewa ki aja dodo munggah, luwih-luwih nggon rai, ora bakal kena. Mergo kowe menungsa, kana dewa. Terus ngantem nek ngantem dewa ki dodo medun sekitar peteng, sikil, pupu, kempol lan kono kuwi. Heeh. Keneng mesti keneng. Mati weh. Antem jajamu gletak betot tenan. Sakarmu pokoke. Sing penting pokoke iso menang karo dewa. Mingke, Tru. Iki asli lho iki, tenan. Ora ngapusi ta kowe? Ora. Sing ngomong sapa? Bapak. Nek sing ngomong bapak percaya aku. Isih wani karo aku ora muntir sisi karo kowe. Ayo nek pancen wani ayo malso. Kowe ora iso males karo aku. Kowe tok kowe ngantem karo aku ora kena. Diantrane panjalmane apa ya? Elok tenan. Aku dadi kowe pasang Jaya Kawijayan guna kasantikan diantem kok ora keneng. Elok tenan. Iya sabar. Ayo ngantem. Legane nganti kuwi iso ngantem karo aku. Bumi langit tangkep. Aku dewa, kowe menungso. Bapak Semar nyuwun perlindungan nggih, Bapak. Nyuwun kekuatan kali Bapak. Anakmu berjuang mati-matian, Pak. Mula paringana kekuatan, paringana daya kasantosan. Ora sak dadak kowe gedumel. Ayo, walesen Bathara Indra. Piye? Walesen matek dening aku kowe. Modar ora kowe. Kapamu kapan kowe? Edian gugu karepe dhewe. Waduh. Ana apa kok meringis-meringis? Bagong saja wis ngerti. Keringkianing dewa mripate mendonong. Kaya nyuwun pangestu karo bapak ning ngantem karo aku sing diantem tutunggon dodot tutunggon sira. Enggak napa. Terus. Jebul dewa ku ya iso mules. Lah kok dadi ponokawan kok sak kepenake dhewe. Woi, lah Bagong ora ngalak jabut nyawamu ya. Sapa iki? Dewa jenggote do baca iki. Takon karo aku Yama Dipati, Yama Widuri Dipati. Yama Dipati, ya dasar para nyata. Kowe Bagong wani gendak sikara karo Bathara Indra, kaya adikku. Kowe iso ngantem Bathara Indra. Piye, gleleng ta aku? Kuwi sing nganggo tepa-tepa nek sekuat tenaga iso mletis mau. Wo, ora wawo-wawo. Aku dewa tukang jabut nyawa. Aku namung jabut untu kulina. Jajal piye? Wis untu waras wis jabut ora kekejek kowe. Mati dening aku pangga tayani mati ya. Ayo. Woi.
Modal ora kowe. Walah wis konangan. Ora iso ndumuk dewa ning mbok menawa wis dikandhani karo Semar. Ora diremet sak kayang. Terus? Tenan lho. Enggak antil ora. Asli ora cakep tangan. Ha iya. Liyane ora sing tak wedeni. Tak obong omahmu, tak obong desamu nganggo dhewe kekuatanku. Weh, ora macem-macem kowe. Ora mesake karo kawul aku apa? Ora ono mesake karo kamu. Terus siap, Tru. Terus anu apa jenenge apa jenenge anu apa jenenge? Kuwi lho sing digo nyemprot lho. Selang. Selang dilebokke nang irunge garengke. Arep bali aku, Tru. Disio-sio tenan ngene. Mun ora metu digedhek cengele, Tru. Ha ngono ya. Mati dening aku kowe Ponopan Bagong. Kaya ngapa kalah nek karo akal. Aku terus gawe blumbang. Terus gawe blumbang. Geni anggere liwat blumbang mabes. Liwat blumbang mabes. Ben ngobong mburiku. Ora apa-apa. Ayo kowe Bathara Brahma genimu ora ana paedahe. Ayo arep ngetoke apa meneh kowe saiki garengane. Mati ya. Lek gawe blumbang kejembaran. Lek gawe awan mlumpat mah kecemplung. Truk, gentane sik tak adus. Wah. Kesuwen. Oh, iki ngono ana sing maju meneh malah ngrekoso. Meng mabyur-byur. Gareng ae. Gareng celaka matane kowe kewalik ngono kok. Arep mulai aku. Ambok ge mulai ket mongko ge mau arep mulai ora. Lah tenan. Gugu karepe dhewe manus maling jajanan. Ayo Bathara Guru sisan kon maju kene ora bakal wedi aku. Kok mundur? Bathara Guru maju tenane. Oh. Aku wedi. Tangane kono papat e. Piye? Nek tanganku loro cekeli tangane dhewe loro, terus sing tangane dhewe loro ngamplengi aku, modar aku. Oh iya ya, mesti menangan ya, mesti menangan. Terus saiki apike? Matur, Pak. Oh iya. Bapak ora urung ya dikatut-katutke. Wes ora apa Semar ya kudu melu cawe-cawe perkara iki. Nek ngono ayo mlayu wae Bathara Guru meneng ketemu karo Bapak Gong. Yo, ayo ora Pak, ketuaan Pak.
nalika den mrayitna para guru Bagong sampun damel wirang kula Bagong sampun ngucemaken asmanipun kadiwaten mila dinten sakmangke kula nyuwun Kakang Semar masrahaken Bagong tak pasrahke sapa kalian kula kok sik to sing luput ki kowe dudu kok Bagong nek perkara mau tok gawe gampang mergo ora ketang sethithik lan sedhela aku ki tau tate ngrasake urip ning kayangan. Lah kok dadi kowe men dijaluki pelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala kok awel, Kok dadak kudu ngidak karo derajate kakangmu? Nek kowe mau ora omong werna-werna ning ngarepe Bagong, Bagong mesti ora bakal wani karo kowe. Ning ngarepe Bagong ki wong mersal mbedugal, ning dheweke ngerti tata krama. Ngerti unggah-ungguh tresna karo bapakne, ngerti bapakne arep didak martabate, Bagong ora entuk. Didak martabake, Tru. Ha iya. Halo wong dipangan ya. Martabat. Martabat. Kowe cara sekolah cerewet. Ayo mulai, Tru. Nek keloro-loro tenan gareng bengi mesake tenan. Hah? Ning gandeng kowe wis arep ngidak martabate Semar, Bagong muring kuwi wis bener. Nanging Bagong sampun boten pikantuk pangapunten. Kedah tumut kula wonten kayangan. Wis kene wae. Rasa digawe angel. Saiki nek Bagong arep munggah ning kayangan arep gawa arep kapake. Badhe kula cemplungaken wonten ing kawah. Mergi Bagong kedah nebus dosanipun. Gandeng Bagong kuwi anakku sing mangkat ning kayangan aja Bagong. Aku wae. Aku wis tuwek. Aku wis kewowogen mangan gempalaning jagat. Aku wis kewaregen mangan kahanan donya. Aku wis tutuk urip nek arep tok cemplungke kawah cemplungno. Aku ora apa-apa. Pak. Aja ya, Pak. Aku isih dibutuhke. Aja, Pak. Wis gek menyang kono, Mir. Kuwi penemumu dhewe-dhewe to, Go. Aku ki wong ora tau mlebu-mlebu gedang, Tru. Nek Semar mangkat mbok ben mangkat ora masalah. Cemplungke kawah ki engko gak renang ya, Mir. Kus iki. Condrotimu kuwi apa? Kulan renang to. Wah. Kuwi nggon papan panyiksan menungso. Waduh. Ya aja, Pak. Menengo. Iki nek ora kaya ngene iki ndak ora rampung-rampung. Aku gawanen. Kakang Semar lilo. Ora lilo ngopo? Wong ming mati kok ndak tak gondeli tak aweli ngopo? Aku ki ya wis ngenteni pati. Mula nek kowe arep nyengkake patine kakangmu aku malah seneng. Patenono aku ora apa-apa. Cemplungno ning kawah. Pukulun. Sampun ngantos namung bapak tok, Pukulun. Kula iki saged dados lirunipun aji kula, Bagong. Kula cemplungke kawah iki mboten napa-napa ning kula nderek bapak. Malah apik kuwi. Ha iso ora ana gunane kok kowe urip ning jagat iki. Mulai ora. Biar mulai wae. Ora betah Tru. Suarane Bagong ngantos ora jamak-jamak. Mboten namung bapak ning Petruk nggih mangkanthi teng kayangan. Mang beto teng kayangan. Kula gelem cemplungke kawah nyuli adi kula Bagong. Sampun manen Semar kali gareng kali Petruk. Aku ya sago. Bagong kowe ora usah melu. Aduh. Kancaku sapa, Pak? Kowe duwe kewajiban bangun desa. Dirampungke sik. Bapakmu dadi tumbal ra apa-apa, kakangmu Petruk gareng nglabuhi kowe ra apa-apa sing wigati gegayuhanmu kasembadan. Wis go kari ning omah. Wis kono gedhe menyang. Lho. Kok malah to susu-susu to? Meng bapak Petruk gareng. Iya, aku Petruk gareng. Wis kono mangano. Nang bojomu rasa dijak. Ra. Ada pateni. Mulai ya, Tru. Ya ayo. Mulai ora. Nang ngaten teti lo sampun ikhlas monggo. Kula kanthi minggah wonten ing kayangan. Nala gareng Petruk ayo. Nek pancen Bathara Gulu Mentala, ora apa-apa. Pancen iki dalane awake dhewe.
Bagong ditutuke le bangun desa rasa mikir bapakmu rasa mikir kakangmu. Kok dadi kaya ngene lelakone iki. Terus aku kan ngapa wis jajali? Ijen malah rumangsaku Semar ki nibake kewajiban abot karo aku. Ane ana kancane Petro Gareng isih lumayan isih iso tadak ngembat abot entek ning pakaryan amis baci ning kawontenan. Ane iki nang ngene iki piye aku? Monggo bapak engko mesti cemplungke kawah mati. Gareng cemplungke kawah ya mati. Petro cemplungke kawah ya mati. Aku ra ento nangis. Aku ra ento nangis. Aku kudu tetek tanggo-tanggon. Ya meng aku kudu iso nyelametke bapak karo Gareng karo Petro. Arep suwan Pandhawa mesti malah ditukani luwe-luwe Ndara Werkudara nek nganti aku krungu lajeng bangun desa. Bagong dua pure kaya aspal. Bangun desa kecek diasmu. Pruk. Modar. Ndara Janaka tak lapori ya ora dadi atine. Bagong, kowe ora iso njaga bapakmu karo kakang-kakangmu peda apa wis wita ning Madukara minggat. Wah. Kok kebayang-bayang cerita sing kaya ngono ya. Wah, cilaka tenan iki. Nanti ya apa golek dukune apa ya? Ane kok mah dinahi nomor. Monggo aku wis ados kok ngono ora tau tuku ya ming kala-kala titip. Wegah. Wes. Wah iya. Wah. Ayo. Kelingan aku. Aku sing duwe wong tuwa. Ya kuwi Togok. Siwa Togok. Adimu arep dipateni karo adimu Manikmaya. Kowe nek ra iso ngewangi adimu, tak gunting cangkemmu. Tenan asli ya kae lambene kotorong e. Tak jitet tenan. Tak obras tak gawe ciut ning wi. Men kembak-kembi kok cilik-cilik. Aku mangkat ning nggonamu ya aku sing teko Tegok. Kok kaya ora dadi karepmu, kowe anggere tak kancani tenguk-tenguk kok mesti nglungani, anggere lungguhan tak jejeri kok mesti endo. Jane eneng apa? Jare mau janji dina iki golek ngengeran Swita Nalindra Sabrang. Aku wis mara nggawa koper kok kowe urung persiapan apa-apa ki piye? Nek ana perkara omong karo aku Togok aja meneng wae. Aku ki ya ming kancamu siji-sijine. Aku ki sedulurmu siji-sijine. Aja terus bisu ngono kowe mengko ndak ora apik kedadeane. Nek ana perkara ya ayo dirembuk wong loro. Lum. Aku ki sak suwene ora tau mikir karo sedulur-sedulurku kok saiki malah dadi mikir. Sedulurmu ki sapa? Wong ya ning urip ning alam padang ki ming karo aku. Kok iso mikir sedulur? Nek kanca dadi sedulur ki ya oke, nek sedulur tenan ki ya ora ana to. Ana. Lho, ana. Ana. Aku ki jare di sedulur ning donya iki, ning papane adoh. Tur gaweane ya ngalor ngidul karo aku. Ya kuwi Semar. Ya si Ismaya, adikku. Oh, Semar to? Heeh. Lah ngapa? Ana apa hubungane karo Semar? Aku ki ngimpi ning kok atiku ki bareng-bareng ngimpi ki tratapan, sir-siran ora karu-karuan. Monggo aku ora tau nggatekke karo adikku Semar, lah kok ora kaya dina iki kok nggonku duwe kawigaten luwih karo sedulurku Semar. Lah kowe ngimpi apa? Aku ngimpi kok Semar kaya
numpak kapal, numpak prau cilik. Seneng banget guyu latah-latah. Ana ing tengahing bengawan ning kok ora ngerti sangkan parane. Bengawan mau banyune banjur gedhe. Wekasan praune glimpang. Prau glimpang Semar bengok-bengok nyeluk jenengku njaluk tulung karo aku. Lung. Aku kok tratapan kaya ninggal jejabang ning tepining balumbang ya, Lung. Apa arep ana lelakon sing ngembet karo uripe adiku Semar? Saiki ngene. Terus nek upama hooh kowe arep ngapa? Wong ya papane adoh tenan, dadak nyabrang segara. Ya nek mangko Semar ki tok tulungi ki atine lega, nek ora lak malah wong nyatane kowe karo Semar ki 10-an abad ora ketemu, ya ta? Lah iya. Apa ya kowe isih kelingan karo rupane Semar? Lah ya isih. Semar karo aku rupane ora bakal malih. Ket biyen medhun ning donya ya wis kaya ngene iki. Ora bakal owah. Lah mula kuwi aku jane kepengin goleki Semar, kepengin nakokke eneng perkara apa lan ana wigati apa. Kok nganti aku ngimpi kaya ngono kuwi ora prayoga to. Sik, ngimpine ya apa? Ngimpine para esuk ngancik impen ya kuwi winastan puspa tajem utawa kadara dasih. Impen sing bakal kelakon. Mula nek nganti iki ora tak tanjihke mengko ndak aku kleru ya, Lung. Ya nek pancen niatmu kaya ngono ya ora apa-apa. Yo tak kancani. Nek ora ndidit numpak kapal ya ngerake debok. Ora modar ning dalan. Wong segarane gedene ora jamak-jamak kok. Iya piye carane supaya iso ketemu karo Semar mergo atiku ora penak tenan. Lah nek wis ora penak arep ngapa meneh? Wis yo tak turuti engko nek wis rampung perkarane ndang golek ngeran meneh, Gok. Ing rekat lampahing rata tanpa antara prapteng sukuning arga iram kang tumingal dendeng saengga praja. Dereng ngantos paripurna sambal wacana kasaru ingkang bengok-bengok saking katebian. Nenggih atmajanipun Kelurahan Semar, nenggih Kelurahan Bagong, mangono pangudas maraning Indriya. Pakde. Pakde Tomin. Kok kaya suarane Bagong. Kaya anake Semar sing ragil. Wah, iki nek ra ndelik mantek-entekan iki. Wong iki gayane njaluki apa-apa wis bar tak kei jam tangan barang. Isin njaluk kalung kesehatan barang. Monggo Bagong. Wow. Wacagak. Bagong. Aduh, alhamdulillah. Togok ora lunga. Aku sowan ya, Gok. Wo. Apa? Ae cindil mburimu kae sing urip ta? Kowe ora sembrono iki Pakdemu mbilung. Pakde bilang. Pakde bilang aku ngaturke bekti ya, Pakde. Ya, Bagong tak tampa pangestuku tampan ana ya, Bagong. Tak gegem dadake jimat. Wah, jan siwa ki saya lemu saya tua saya lemu. Omahmu apik saiki, Pak? Iya. Kae lukisan dhuwur kae fotomu, Pak? Kok kaya cangkem boyo. Boyo wis semen, wong jeneng sing lukis ora teko iso kok. Ayo wis apik tenan jan, Pak. Elok tenan. Wah, nganggo saiki dinehi gebyok. Limaringi Gustiku ratu-ratu sabrang kuwi kok, Gong. Aku ora tuku kok, Gong. Ayo ora apa-apa jeneng peparing iki kudu diopeni. Engko tak gawane ya, Gong. Lah, wis. Kae rak jam sing sok metu manuke to, Gong? Kaya paringane ratu Gustiku mbiyen sing wis mati. Prabu Wirambana Dewa. Wis suwe le mati kuwi. Le mati wis jaman Pak Gita Toyan kuwi. Iya. Amben ratune jenenge Wirambana Dewa. Ha iya. Kowe dioleh-olehi jam kae. Wah, apik. Nganggo jam rasa titut glung-glung titut. Manuke metu to.
Nang wis iso metu ora, Gok? Ora aneh-aneh senengane omongane iki terbung sapirake dhewe. Ayo alam-alaman sik. Mbok Pakde mbilen kok gawe wedang, Pak Gok. Ngelae aku. Nek kene iki anane ya ming wedang putih, doyan apa piye? Wah, putih ra masalah, waton ra dicampuri gamping. Kono lung jukukno ngendak cerewet cangkeme. Wong cah iki cah bedugal, cah merosal. Wis, ngibarate seger tanpa ngombe, wareg tanpa mangan. Siwa, apa? Aku sowan Siwa iki arep atur pelaporan wae. Atur pelaporan bab apa? Ngene wae. Bapak iki arep cilaka. Lah, rak tenan to. Aku ki wis ngimpi sing ora-ora. Bapakmu kena apa? Ah, tak critani rasah nyemprot sik torongmu. Aku ora pengen bangun desa wae. Heeh. Hah, aku entuk sasmita sekrate bangun desa aku kudu ditumbali nganggo pelem pertangga jiwa lan jambu dipa nirmala. Lah iya. Monggo kuwi anane nang kayangan. Heeh. Hah, terus apa jenenge? Bapak tak jaluki tulung, Pak, mbok tembungke Bathara Guru. Bathara Guru kelakon medun ning dusunku. Wah, kanugrahan. Kanugrahan apa? Malah ngisro. Bathara Guru iki. Sebabe tak jaluki pelem pertangga jiwa ora gelem ning njaluk syarat. Bapakmu kudu nyembah karo aku, kudu basa karo aku. Aku mah nek wong tuaku kok didak-idak martabate ming perkara aku kepengin njaluk pelem pertangga jiwa. Bathara Guru tantang, Dik. Wah. Bathara Guru ki to tantang. Oh, ngece to, ngece. Karang Togo ki nek omong ngene iki, apike cangkemmu tak tukune, Gok? Wus. Lambe kok arep dituku ora. Ah, terus geger perang. Perang bareng Bathara Guru maju, aku melayu, dewa-dewa kalah karo aku. Masa? Wes omongi kok. Kalah kabeh Bathara Indra, Bathara Brahma, Bathara Yamadipati, Bathara Penyarian. Pacare kowe kalah karo aku. Ha iya. Mundur aku malah lapor bapak. Aku arep dibondo karo Bathara Guru arep dicemplungke nang Kawah Candra di muka. Ah bapak ra oleh. Wis Bagong kowe menengo ning omah kene mbangun desa men ketekan penjangkamu. Bathara Guru aku sing dadi suliye Bagong aku patenono. Wah, bapak karo Gareng karo Petrus saiki digawa Bathara Guru munggah nang Kayangan Surabaya wae. Kayangan endi? Surabaya. Suralaya. Ha iya padha lambemu. Suralaya, mula aku bingung. Sapa sing iso mitulungi bapak bareng aku kelingan aku ki ndek Pakde sing menyu. Wih, ngunake Pakdene. Ya kuwi Pakde Togok. Mula aku njaluk pambiyantre Pakde Togok. Jare sampeyan ki kakangne bapak. Kowe tak critani ya, Gong. Heeh. Aku bapakmu Manikmaya kuwi biyen sekondhok. Wedian. Apa ora suwek bokonge? Ndoke semono gedene. Gose to. Ndoke iki ya ndok lumrah. Wah, tak kira nek gedhe banget tenan. Mobrot-mobrot. Lha ngeden tenan ngrekoso. Lah ndok mau kulite dadi aku, putihane disebut dadi bapakmu, kuninge dadi Manikmaya. Wah, terus mburimu kuwi teleke. Meneng lu ngrasa ditelur. Rasa tok tanggapi ndak malah ora apik. Telek ya ora apa-apa wis ben. Nah, aku dijenengke Tejamaya, bapakmu jenenge Esmaya. Sing ragil dhewe ya kuwi jenenge Manikmaya. Aku gumun kok, Manikmaya kok bagus kok kowe elek. Lah critane ana. Apa? Aku critani kok. Pakde. Aku mbiyen ki mergane tau tate ming dodolanan perang-perangan karo bapakmu Ismaya. Kuwi didadekke jalaran Manikmaya wadul karo Bathara Tunggal bapakku. Wah. Bapakmu jenenge sapa, Kok? Bathara Sanghyang Tunggal. Eyangku. Heeh. Dian aku jan turun dewa tenan. Ning kok kene.
wis nasibe kok ya. Terus dilaporke Kanjeng Rama Kakang Tejamaya kali Kakang Ismaya sami perang rebatan kepengin dadi dewaning para dewa. Bapakku Sangimbang Tunggal duka. Aku didukani kowe kena dadi dewaning para dewa. Nek Togog utawa Tejamaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih kulon, Ismaya iso nguntal gunung pagering jagat sisih wetan. Terus tak untal. Ngongso to, Gog? Sita. Aku sendika nalika semono cangkemku tak jembar-jembarke nganti suwek kaya ngene iki merga budidaya nguntal gunung. Lah bapakmu duwe ide. Idene piye? Diserot karo bapakmu separo ning gunung kuwi mlebu ning waduke bapakmu, mula bapakmu wetenge nglembreh kaya ngono kae. Wo. Isine gempalaning gunung to kae? Heeh. Sesuk arep tak plotot tanggo uruk. Lho. Malah diplotot guruk ora. Wah, dadi elek kaya ngono terus mudhun ning jagat. Lah kuwi critane ngono kuwi terus Manikmaya dadi dewaning para dewa ora ana sing mepalangi. Nah asline kowe ya wa. Lah aku tuwa dhewe kok. Wah, kowe mesti gleleng tenan nek dadi dewaning para dewa. Ane dewaning para dewa kok ya dipermaksik cangkeme kok. Omongan lho kowe kok ora ana penake ya, Gong. Loro neng ati ning kok nyenengke. Itulah kelebihanku. Ayo. Terus ayo ngono kuwi. Nah, nek kowe iso crita ngono kuwi berarti kowe kakangne Manikmaya utawa Bathara Guru. Aku njaluk tulung go. Kowe munggah ning kayangan Manikmaya seneni. Manikmaya. Semar balik iki. Ora lo balik untal kowe. Ngono kok. Aku nek munggah ning kayangan iki aku wis sumpah, aku wis ora munggah meneh ning kayangan. Waduh. Aku cindile kuwi. Sik ora usah dikatut-katutke. Tak mulai ya, Gak. Loro ati. Anggere dilarani atine kok mengardo mulih wae. Mulya kono malah kelong kancane ora apa-apa. Kaya wingi tak tundungi do ora mulih ya, Gak. Heeh. Ora aja bilung. Ning nek tumrap aku gandeng kowe kuwi anak swarganing wong tuwa ki nek anak iso ngabekti karo wong tuwa aja njaluk tulung ning kowe dhewe sing iso kudu nyelametke bapakmu kowe munggah ning kayangan atene modar padha karo aku soroh nyawa sing diancami aku wa ngene wae kowe munggah ning kayangan ning kowe dadi wong sing mlebu metu kayangan ora ana sing ngelekke sapa kowe tak dandani gelem ra ning ora wedok lho Gak aku. Mun tak dandani wedok tak kon ning prapatan, ora ning kayangan. Dandani cara sapa? Sing ora diwilikke mlebu metu ning kayangan ki ming wong tanah utawa titah ki ming siji. Sapa? Raden Janaka. Berarti asu? Aku. Kesusu malah misoh aku. Berarti aku arep dandani Raden Janaka. Heeh. Asik. Wah, seneng iki. Sadurunge munggah ning kayangan aku arep menggawe cewek-cewek sebanyak-banyaknya. Ayo gleleng kok ben do jatuh cinta karo aku. Ben go tergilas-gilas karo. Tergilas-gilas ki apa? Hak plitesi mbok siji. Ha iya. Gelem kowe? Gelem. Nek gelem saiki kowe toto-toto sedakep. Sedakep piye? Tak cipta. Dicipta tak dadekke Raden Gatotkaca. Siap. Terus aku munggah ning kayangan ya. Ha iya. Oke, jos iki. Ngene ora aku kok le malik piye? Mbuh aku ora urusan. Ora usah malik ora apa-apa wis benteng ning kowe. Ning nek engko ketemu Janaka tenan udu salahku lho. Nek kowe diajar. Wah mbok cangkeme sing apik wae. Kowe iki arep ngekeki jalan keluar kok malah ngedeg-degi ta kowe? Kowe ning kayangan Raden Janaka ning jagat ora bakal ketemu. Wis gak didandani. Wis niat tak munggah ning kayangan obrak-abrik kayangan ora balekke bapak. Yo. Toto-toto ya, Gong. Heeh. Togok yen malegak legok trembilung kang Sarawita. Kowe ngapa, Gong, mas cangkeme digojeki? Menengo.
Ki Lurah Togog yen to wis mingkupke cangkeme bakal duwe gawe. Nalika semanten mandi panyuwuning ki Lurah Catugara. Ilang wujuding Lurah Bagong wujud Raden Arjuna satra ing Madukara. Ah, nuwun Jagad. Ya padha-padha. Waduh janike. Jos tenan iki. Ndok suarane ora ngono kuwi. Tegek. Wonten dawuh Raden. Mbok cangkemmu dobraske Tegek. Wah Janaka kok kaya ngono ya. Lam-lam perjiwatan baya mira baya ingsun sun remuk dadi kerupuk. Omongane wis. Ah nek kowe cara kaya ngono kuwi munggane kayangan ora bakal ana sing ngerteni. Heeh. Lah aku nek kayangan suarane ya kaya Raden Janaka iki. Lho kudu Raden Janaka. Rupane kaya Raden Janaka kok suarane kaya Bagong. Iya Tegek, rasah nyemprot-nyemprot cangkemmu. Aku ming takon sak lumrahe Tegek. Nggih, pun minggah teng kayangan Semar dislametke. Iya Tegek, aku njaluk petan pamit. Pamit munggah ning Kayuwangan Tegek. Nggih, ngatos-atos. Janaka nek mlaku kudu nganggo gendhing. Wale. Sak karep sampean ajeng ngangge gendhing napa? Jublak suweng eting glenter. Sik. Raden Janaka niku pating paring ora nganggo pangkur utawa nganggo suba kastawa. Suba kastawa sing piye Tegek? Nalikane rae dalu cangkemmu bliru. Cangkem gedhe kok kon crita ora? Wis rasan dadak kokian gunem sing tanpa guna. Aku budal marang Kayangan Tegek ngatos-atos. Mulat mara Sang Arjuna Ismunya kang kamanungsan kasrepan tingkaing mungsuni lan padha katang ayataya. Iki sula apa? Tegek, aku bingung Tegek. Oh, dadi Janaka kok ora positif ora. Gendang cekak-ceket. Yo kancane gise gembira, rera banyune segara. Janaka kuwi ora kaya ngono kuwi. Coba nyuwun pambiyantune pengrawit. Tegek, iki ora ana pengrawit. Pengrawite padha mulih dewi-dewi Tegek. Kakang Semar mugi andadosna ing kawuningan sasampunipun Kakang Nayantaka rawuh wonten ing Kayuwangan. Estunipun menapa ingkang kula aturaken wonten ing jagat nalika semanten namung minangka dados panodi anggendika Kakang Semar mastuti menapa boten dawuhipun dewa. Aku wis pasrah bongkokan. Yen pancen kabeh dadi sarana kasembadaning sedyane anakku Bagong, aku nadyan kudu tata nyawa tak pasrahke marang kowe Bathara Guru. Kakang Ismaya mboten kula mboten badhe mentala merjaya dhateng Kakang Ismaya jengandika menika kadang kula sepuh mila sasampunipun rawuh wonten ing Kayuwangan kula mboten badhe tumindaking mboten sakmestinipun Kakang malah sakmangke dipun sisihaken aturipun Manikmaya ingkang sampun kelajeng kula aturaken dhateng Kakang Semar nalika wonten ing jagat. Sakmangke Kakang tetep dados kadang kula sepuh, tetep dados sesembanipun Manikmaya. Kowe iki piye to? Dewa kok mencla-mencle? Maune aku arep tok cemplungke kawah, aku wis gelem, aku wis manut. Bareng tekan kene kowe menehi pangapura kelawan aku.
dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula mentala dhateng Kakang Nayantaka. Mila sampun Kakang, mangke Bagong badhe kula palingi pelem Pertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala. Lan Kakang Semar ugi mboten badhe kula menapak-menapakaken. Malah sejatosipun Kakang Semar kula aturi rawuh wonten ing Kayiwangan menika badhe kula sugata dedaharaning Kayiwangan Kakang Semar. Semar, wah lah kok tenan iki neng woh-wohan pelem Pertangga Jiwa lan Jambudipa Nirmala. Guru aku ngaturake panuwun Kakang Semar, monggo kaliyan Nala Garing Petruk dipun rahapi sak merdekaning penggalih. Monggo sampun wigih ringa-ringa. Ayo Pak, iki ya wis keroncongan wetengku. Ayo Pak, gedhi maem kuwi diparing karo Bathara Guru kok. Kowe ora dahar apa piye Manik Maya? Mangke gampil Kakang, menawi kula mangke gampil. Gonjang ganjing langit kelap-kelapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Datan Grahita Kelurahan Semar Badranaya. Nalika semanten sigra dahar Jambudipa Nirmala pelem Pertangga Jiwa parandiri dening Sang Hyang Manik Maya wis cinarem daru beksi wisa racun ing niwasi Dupian dahar pelem Pertangga Jiwa Jambudipa Nirmala semerpet kang panon dawah plak kapidara luar semanala Garing Tuwin Petruk nalika semanten datane nget Purwadasina. Wah, seger banget. Banyune akeh. Pripun Mati? Kencang waru dayang Pak Pong Bu Bala kali cedhe sapa sing gawe. Lah ngados mengkaten lampanipun Adi Guru api-api menika ngrengka Kakang Semar nanging nyawisaken dedhaharan ingkang sampun cinarem dalu beksi wisa racun. Panakawan sami mblasah kados mengkaten menika tos pundi diwae. Apan menika ingkang kula kajengaken Kakang Semar Nala Garing lan Petruk sampun ngraosaken sakit tumuntun badhe kula cemplungaken wonten ing kawah Indra wonten timbalan kuandhaning panakawan katelune papanana ing pinggiring kawah Candradimuka. Sawise iki mengkulun pribadi ingkang bakal nglundhungake kuandhaning panakawan katelune marang kawah Candradimuka Indra. Nadian asin rep Sudarsana wis ngunggonira laper Kakang Roda punawi niki menika kados wonten sowanipun Arjuna Kakang. Lah iki dipun timbali kemawon sajaipun kok nyusul dhateng panakawanipun. Sajaipun mekaten Kakang. Arjuna padha kanthi harja sak prapta kita Janaka. Lan mula Sang Arjuna semenya kang kamanungsan kasrebanding kang mungsu
Kogong dhewe arepe piye? Arjuna maning ademu padha kanthi harja saprapta kita niring sambikala tansah pinayunganing kawidadan pikulan kepaneng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabekti kula kunjuk pikulan ya Arjuna Ilun Tampa pangestu ulun tampanana menawi kenging menawi mboten kenging kajenge rincang-rincang ingkang nambani pukulun. Iya ya Arjuna. Wigatine apa kita sowan ing sepisan menawi pukulun selo. Binjang menika Madukara badhe gendurenan. Edian. Jenenge Madukara kok ming gendurenan kok ngulemi dewa iki lho. Pukulun apa Janaka kula kecalan memanik ing ati. Memanon ing ati Pukulun. Iya, kita kelangan apa? STNK Pukulun. Langgenah Kakang Rudra menika kadut timbali terus sampun. Janaka sajaipun minggah menika sampun ngunjuk ciu sajae. Omongane ora petha. Kecalan memanon ing atiku linggih menika pun setunggal Kakang Semarang. Kaping kalih nggih menika kawan kula piyambak nggih menika pun garing. Ing mangga tiga inggih menika pun Petru Pukulun miturut layang kabar harian Merapi Semar Petru lan Garing dipun boyong wonten ing Kaiwangan menapa kasinggan mekaten Pukulun. Iya. Wigatosipun menapa Pukulun dene Kakang Semar lan Petru lan Garing. Pukulun wonten dewa ingkang muntah-muntah. Menapa sababipun Pukulun dene Kakang Semar kaboyong wonten ing Kaiwangan lajeng kelipatanipun berapa? Piye kuwi? Lajeng menapa to kelipatanipun Kakang Semar? Kelipatan berapa? Kalepatan nggih, kalepatan maksud kula kados pekaten Pukulun. Bakal ulun cemplungake ana ing kawah Candradimuka Janaka. Lha dalah. Lepatipun Kakang Semar mapan wonten ing Pindu. Pundi Pukulun. Kakang Semar wani kan panjenengan ulun. Pukulun apa? Kakang Semar kula suwun. Susuke Kakang Semar kula suwun. Semar bakal kita jak bali marang jagat Megater. Nala Garing uga bakal kita jak bali inggih Pukulun. Yen ulun ora maringake kula badhe ngamuk ngibarati kados dene banteng ketatut. Ugi kados dene gajah ingkang ngamuk punggung. Kula mboten badhe ikhlas menawi Kakang Semar mboten kaparingaken dhateng Rakuat le ngampet aku. Omongan gedhe iki ngrekoso tenan. Rakuat le ngampet. Nek mboten kaparingaken kula badhe ngamuk wonten ing Kayangan Pukulun. Bumi goncang ganjeng. Langit kalap. Katon ler kincanging ngares. Yen ngono kita bakal wani kalawan kadiwatan. Yen pancen wani Janaka aja ndodhok ayo
ngadeka padha karo Iwang Pikulun Jatimurti. Janaka kok metenteng iki cara ngendi? Metenteng nganggo tangan-tanganku dhewe kowe Bathara Lodong rasa cerewet. Ora ngajar. Bathara Lodong rasa cerewet. Anggepe aku wadah permen apa piye? Arjuna wonten dawuh. Yen kita kuat nampani guntur geni guntur angin. Wonten sanes guntur ingkang sok ngepit menika. Guntur isi ora cak dilake ya. Arep kaya ngono ya kowe. Kula mboten badhe panggah. Dene kula mboten badhe ngungkuraken guntur geni guntrang. Monggo kula aturi namakaken pukulun mati dening ulun kita Arjuna. Supan apa to iki Janaka? Wah, Janaka kok joget kaya Dursasana anggepe. Janaka kita malah nguncalake suku semunantang lawan panjenengan ulun. Aja takon dosa tiban cistri sulon jeblok dodo kita Janaka. Pukul dewa kok mainan drei. Iki pusaka dudu drei. Lah diguru ya ngerti drei. Kula aturi namakaken pukulun menawi paduka pukulun boten saged merjaya pun Janaka. Dinten mangke malah jengan iki ngembadi kula berjaya. Aduh Kakang rada mlajak. Iki nganggo sandangane sapa kowe? Walah, dapure kaya ngono kok dadi wong bagus. Ora usah cerewet kowe. Ora ngunang-unangi aku lho, ora ajar kowe ora. Pukulun rada apa Janaka? Pukulun Kanika Putra. Iya, piye? Kula badhe manjing wonten ing kamar mandinipun widodari. Ais dengkulmu amah ora? Kita ngapa kita? Kok dadi Janaka barang? Madosi bapak kula. Wis ora ana dewa kowe omong biasa ndak malah kecetit kala menjingmu. Anu yang goleki bapake. Bapakmu Semar karo kakangmu Gareng Petro pancen dibondo dening Adi Pramesti Bathara Guru. Ngandel ora? Pancen si Pramesti iki pancen keparat tenan. Teng pundi saniki dadi dekoke? Neng pinggiring Candra Dimuka. Aduh. Nek ora tak belani, nek ora tak slametke gake, slametno uculana bandane bakoke. Waduh, ora ning kono. Oh iya. Do batang nang kene. Semar ya tuwekan. Aku wegah banget ndelok Gareng rupane iki. Yen mau sore lha aku ndelok Gareng jan tak tambani Pak. Tak suwun ke ngersane sing gawe urip Bapak durung wancine tekaning pati. Merga kowe tak kandhani Pak apa terus bape tok kowe durung tekaning wancine tekaning pati Pak. Kijinge rung dadi mir. Nek wis dadi kowe bakal tekaning pati. Tak tambanane ayo, do urip kabeh ora kaya bocah. Sadar. Ndara kula ngaturaken bekti nggih Den.
Waduh Ndara, kula ngaturaken bekti kula kunjuk matur sembah nuwun Ndara. Waduh Den, maturaken sembah nuwun tanpa pepindhan. Iya dibodo-bodo. Pripun Ndara? Iya dibodo-bodo. Padha-padhane kok dawa banget ya Rek. Nek mboten wonten sampeyan kula wis dicemplungke teng kawah. Suwun nggih Den. Sama-sama. Ndara kok ngendikane kaya ngoten? Kakang Semar. Ojo kaget. Aku lagi bali wae saka Batavia kan. Nitih napa? Senja Utama. Ndara apa? Petro nun mbok iki kon semingkir. Wong kok rupane kaya rating. Awar mulai terus aku apa? Wong ngerti sene arep mulai. Setan iki wah diapure Bagong lho ya. Gleneng laku mer. Wah, kowe kudu sembah karo aku. Kakang Semar. Kakang Brotobrot. Brotobrot piye ora? Broto Simping. Brotonaya. Badranaya. Brotonaya. Kleru iki. Lha piye? Pancen tak sengaja Kakang. Pancen wis dadi niatku. Nggonku lung bakal gawe wiranging Bathara Guru. Lah saiki gurune ndi? Mulang bocah-bocah. Kowe. Kowe. Ndara karo Semar kok tuthuk-tuthukan. Kakang Semar amping-amping ngono aku. Ndara ajeng napa? Arep nguyuh. Arep lenggah dampar keprabun Sela Kandha Warubinangun. Nek ana aku ora bakal kuwalat. Dadi kuwalat mburimu kuwi. Men sirahe dienggo sikil. Arep bali terang. Engko dilongkas bubar kok bola-bali ora. Ayo dah. Bekti kula kunjuk pukulun ya Kresna Ulun Nampa. Lho ngaturaken bekti kula kunjuk pukulun ya Arjuna Ulun Nampa. Guru akehku aku ngaturake bekti. Ya Werkudara ndak tampa. Wonten menapa pukulun teka paduka rawuh wonten ing jagat Arjuna. Kebangeten gedhamu. Ing atase nalika semana kowe mirang-mirangke ulun. Nggone ulun lenggah ning Kayiwangan teka saiki ulun minglar saka ing Kayiwangan sira wis prapte ning jagat Janaka ora pantes sira dadi laranging jagat ora pantes sira dadi unusaning titah sira munggah ning Kayiwangan mirang-mirangke Bathara Guru kok saiki wis lungguh ana ing kene Janaka. Larampaning magepokan kelan kadang kula pun Arjuna Janaka sowan ning Kayiwangan. Nalika semana Janaka mirang-mirangke kelawan panjenengan ulun, Janaka ngembari marang panguwasa ulun. Ulun ora nrimakake lah bareng ulun lunga saka ing Kayiwangan ninggal Suralaya. Lah kok Janaka wis lungguh ning kene. Kresna iki lelakon kepiye? Weh dalah Arjuna.
Prabu tentu wonten tiyang ingkang madha rupa kaliyan kula. Kok sik to aja kesusu. Mengko ndamel kowe kewirangan. Munggah ning kayangan ya munggah. Ning karo aku aja kesusu. Monggo kula dherekaken. Ucap kacarita Raden Janaka nedeng sedih sungkawa enggalih amargi mboten saged kedina mancine aku weruh mulai Bagong nyanyel Janaka kok nginjen widodari menek tembok Gus dus ndasmu Gus kok dus yen njaluk ngampura pinter ending aku ora patek krungu mengken enten napa-napa sing minggah teng kayangan ampun wedi lho ampun gigrik wong sampean bener iya Kakang Angling Darma aja nganti kuwatir Kakang wah omongane wis sakarepe dhewe ora sabar Janaka ayo menungso ora tatanan madha rupa karo Janaka kosek sabar diseleke rasane sik kok iki sapa sing iso mermak wajah kaya ngono kowe Kakang nganti iso padha karo aku Kudus Werkudara arep ngopo? Dugangane. Tenang, lungguh, tenang. Ayo lungguh. Wah. Padha. Wis Petruk wis kowe rasah ndagel ngono lho. Yo wis. Kakang Semar iki ngopo? Ha, anjen kula sengaja. Iki sapa Kakang? Napa sampean lali pangling? Lho, aku romong sedurung ngerti iki Janaka to. Lah nggih. Nuwun sewu, Ndara Janaka mang maju. Iya Kakang. Kowe percaya karo menungso kuwi? Mboten. Nek sampeyan ajeng ngerti mang totok ning ora seru-seru. Yong. Piye Janaka? Brondolo. Sapa? Swantenipun Bagong. Bagong dadi Janaka. Sapa Janaka? Bagong Kamal. Bagong. Nggih. Werkudara suarane gedhe kok mbar guyu mak ngik ngik ngik. Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Koko Prabu. Adhiku adhiku, kakangku kakangku. Arjuna ndak tampa pangestuku tampanono ya Yayi. Kula gegem kiwa tengen.
Ngaturan sembah mabekti nggih. Iya tak tong. Jan-jane eneng apa? Masalahe mung sepele. Kula kepengin jambu Diponirmala pelemper tangga jiwa nggo bangun dusun. Ya, terus Bathara Guru malah nggawa Semar kali Gareng kali Petrus ajeng dihukum teng Kawah Candra Dimuka. Oh, lah memper nek tok kapokke kaya ngono kuwi memper. Dewa kok tumindake kaya ngono. Mekaten. Lah aku gumun kowe iki dadi Janaka kok iso ora apa-apa kena guntur geni guntur angin. Aku lha pun tepung suwe. Karo sapa? Karo Guntur. Kowe iki pusaka kok karo Guntur. Kowe coba kowe salina. Mbok tak ngenten mawon, ora salin. Salin nak pecah ndasmu ngono. Alah. Kok sampean Sembadra turu Sri Kandi. Ya ora. Nggre ngadeg kok terus nyemelangi ya. Bagong salina. Mer, aku ki lek gak ngono ki ngene iki sik Tommy togok. Togok. Hah? Aku ora iso le carane salin ki piye aku ya radong. Lah pripun kok ya radong? Ha kuwi ora rasa omong kowe menungso jijik rasa omong kowe. Mulai ya teraya mesti. Kurang 10 menit mulai. Pripun? Lane ora iso malih. Edan. Ya wis kene. Tak sebdane kene. Meneng wae, nggih. Bola dalah jagat Dewa Bathara. Bumi gonjang ganjing. Kepiye to malah suluk? Lerkin sanging risang mawe gandrung. Waduh. Ngantos mboten pono paningal kula pukulun. Nyun pangapunten. Mbok menawi sak mangke klintuning matrap kula ingkang nyunaken pangapuntenipun. Kadang kula Arjuna Wiwah Werkudara kula nyun pangapunten pukulun. Mboten ngertos. Ngilaing. Kaya ora dadi baya punapa Kresna. Kita ngaturake nyuwun pangapura karo ulun isih gedhe pangapuraning ulun marang jeneng kita seluas samudra Kresna. Terus apa to wigatine dene kita sowan monggo mangarsama ning ngarsaning mami. Mara gak matur marang panjenenging Wang. Ora bagonge kenjingan sapa to Pak kok Ndara Kresna nganti ndodok. Inggih. Menawi dipun marangaken pukulun kepareng ambabar dateng pewujudan menika Kresna. Pewujudan kaya ngapa? Kita weruh apa? Ulun nek wis omong karo kita nek ora kuat lambaikan tangan. Lah kok kita malah pewujudan-pewujudan sing werna-werna apa makhluk abstral. Minggir tak bandinge. Sik aja tok banting, nek banting ku alat. Ngrekoso uripmu. Apa ingin dadi kersa kita pukulun kula nyuwun kanthi sanget pukulun. Gene ming Bagong tok. Kena ngapa kok dadak mbok sembah-sembah Werkudara. Bagong ora bakal duwe kekuatan sing luwih yen ora jinangkung saka kayiwangan Ngondarandir Bawana. Ulun ingkang jangkung laku jantraning Bagong. Nggih, Ulun. Bagong pengin bangun kayiwangan utawa bangun desa ning Karang Pradesan iki kanthi syarat pelemper tangga jiwa lan jambu Diponirmala. Nalke anakku asuh. Waduh. Modiar ora njaluk ngapura uangmu iso slip lho, Gong. Tangane cilik atos ora jamak-jamak. Siapa tatra iki? Sang Hyang Wenang. Wah. Ngapunten ya, Bu Kulun. Ora dadi ngopo, Bagong. Bathara Guru menyang endi, Bagong? Tesih teng sekolahan. Mangke wangsule setengah 4. Bagong aja sembrono, Semar. Nggih, kula tak sing nyeluk Bathara Guru.
Dipa Nirmala. Pelem pratangga jiwa paringna Bagong. Inggih Pukulun. Kita nyuwun pangapura kelawan kadang kita Ismaya. Lan aja mbok baleni pakarti kita. Yekti yen nganti ulun prisa aja takon dosa. Ulun lebur kanarindran kadewatan kita, ulun sotake dadi titah sewantah. Aduh Pukulun nyuwun pangapunten Pukulun. Bagong. Pelem pratangga jiwa Jambu Dipa Nirmala ingkang kita karepake bakal ulun sediani. Mau Pukulun Sang Hyang Bathara Wenang pun paring dawuh kedah maringi 3 bagor. Teneh entek. Njaluk kok 3 bagor ulun paringake kelawan jeneng kita Bagong. Lan bangunan wewangunan lair batin ana ing Karangpradisan muga-muga mujudake kawula ingkang ayem tentrem nir ing sambikala Bagong. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.